ukuran keimanan sampean masing-masing. Semakin benar rasa syukur sampean, semakin pinter sampean mensyukuri nikmat, semakin menaik keimanan sampean. Semakin sampean tidak pandai mensyukuri nikmat, gini melorot, iman melorot ini. Mila salah satu doa sing diajarkan oleh Nabi, sing kula sampean esuk gak lali. Allahumma ja'alni sabura wa ja'alni syakura wa ja'alni fi aini shaghira wa fi a'yunin nasi kabira. Ya Allah, jenengan dadosaken kula termasuk tiang-tiang sing sabar. Wis ana yo napa ae nek sampean diparingi sabar gak dadi masalah. Lah sampean dikai masalah sing yo apa ae nek sampean diparingi sabar karo Gusti Allah. Sabar niku salah satu nama Allah. As-Sabur niku Asmaul Husna sing paling terakhir. Jadi nek sing pertama Ar-Rahman lho, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus dan seterusnya itu sing paling terakhir niki As-Sabur. Mila angel diabot. Nek sampean abot sabar nggih mun sampean liwat syukur. Mergo nggih niki kaitane wong ahli swarga niku salah sijine tandane dheke pinter muji-muji. Pinter muji syukur. Gak pinter ngenyek, gak pinter ngilokno. Nek muji wong liya pinter. Nek muji awake dhewe bodoh. Ngeten. Pintere niku muji Allah, muji orang lain, gak pinter muji awake dhewe. Nek nang awake dhewe pinter ngilokno awake dhewe. Ngaten. Nah, syukur niku ngene ku wae. Sampean koreksi, sampean hitung satu demi satu. Tiang nek pun dikai syukur niku masih keadaane yo nopo ae. Gak kira sambatan. Ditalah masih dikai rezeki titik, alhamdulillah. Sik dikai mangan, sik dikai rezeki. Tau terus sik alhamdulillah. Keadaan sing yo nopo ae. Nah, dengan sampean belajar ngaten nggih. Belajar ngoten terus. Istilah masih wabut cara ngono napa dodo niki rasane sesek sampean gawe alhamdulillah niki lak longgar napa malih tambah sampean alhamdulillah temen alhamdulillah niki tambah longgar sing garai dodo kula sampean sempit sing garai kula sampean merasa kurang ae koyo-koyo gak dikai nikmat itu karena kita tidak pandai bersyukur. Wis niku nek cara diringkes gampangane urip niki sampean mlaku liwat dalan loro niku. Wis kadang nggih kudu sabar, kadang nggih kudu syukur. Kowe niku. Lah, ya napa carane? Dalane untuk bisa sabar, untuk bisa syukur niku sampean nyabar-nyabar. Asline gak betah, tapi gak wani. Apa nggih? Misale katene sambat niku isin. Isin mulai cilik wis dikai nikmat sakmono kae karo Gusti Allah saiki kate sambatan. Mergo ngeten nggih, teng hadis niku ngeten.
ketika kula sampean iki sambatan kepada selain Allah, sambatan nang wong liya. Wong liya niku saged napa? Wong liya niku manusia makhluk kabeh niki. Mboten saged napa-napa. Sing saged bantu, sing saged menyelesaikan, sing maringi nikmat dan seterusnya itu hanya Allah. Itu satu. Yang kedua, ketika kula sampean niki sambatan nanggone wong liya, nang padha makhluke, ketika itu Allah cemburu. Ketika itu Allah tersinggung lah, ini bahasa kula sampean. Kula sampean lah, nggak ada anak. Terus anak niki curhate mboten teng sampean, tapi curhat nang wong liya. Terkait mbuh kebutuhan apa nih lah, kebutuhan sekolah lah, kebutuhan apa nih. Kula sampean dadi wong tua mesti tersinggung. Ya opo rek anakku iki. Wong butuh ngono kok gak ngomong nang aku. Kok iso ngomong nang wong liya? Lah iki gak dianggap wong tuane ta? Lah kan ngaten. Seperti itu. Lah, pelajaran ngeten-ngeten niki sing luwih penting kanggo kula sampean. Kersani, nggih, kersani. Kula sampean estu tidak hanya memahami secara lafaz, terjemahan secara bahasa. Kula sampean setiap hari zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Hal pertama, la ma'budu bihaqqin illallah. Tidak ada sesembahan, gak ono sing disembah kecuali Allah. Disembah niki dijunjung sedemikian rupa. Ditunduki, dipatuhi, disembah. Barangkali nih. Ketika kula sampean tidak menganggap itu, gampangannya ngoten. Gak menganggap misalnya Gusti Allah sampean sambatan nang wong liya, gak sampean sambatno nang Allah. Berarti di saat itu kula sampean gak butuh Allah. Ketika kula sampean begitu, tambah gak enak, tambah loro. Wis, walaupun tanya, yes kono lah, sak isoe kono. Sampeyan saged napa istighfar, sampeyan sing kata istighfar. Nah, kesalahan-kesalahan yang menurut kula sampean sederhana ngeten iki padahal tidak sederhana. Niku mangke berefek luar biasa setelah mati. Contoh mawon ngeten. Sampean ibadah, sampean sholat, kemudian sholate krana wong cek dilem, riyaan niku riya. Mangke di akhirat ditakoni. Aku ben sholat, nggih, sholat krana sapa? Oh, krana jenengan Gusti bojo. Kon sholat gak krana aku. Kon sholat krana njaluk dilem iko. Njaluk ganjaran wong iko. Ngeten nih. Ya gak enak. Di persidangan kula sampe dingono-ngono iki gak enak. Nah, mila pertama, ini balik mana? Bahwasannya setiap nikmat yang kita nikmati, baik lahir lebih-lebih nikmat batin, itu dari Allah. Kula jenengan dikrentekno, terus dikersakno budal nang masjid jamaah. Niku nikmat. Niku anugerah dari Allah. Nah, hal pertama yang harus kita sadari itu dari Allah. Ojo merasa sampean dhewe. Engko efek nek ketara nek teko sampean dhewe, engko ana koncone, ana tanggane, iki lho cedhek masjid gak tau nang masjid. Sampean mesti ngoten.
Nah, ketika sampean merasa ngoten, lho, gini ki, kalau kain ini. Karena efek itu merasa sampean merasa lebih baik dari orang lain. Nah, ini sing fatal. Tenang salah. Ukurannya ngeten. Kula sampean padha durung mestine. Saiki masih ketokane temen apa? Durung mesti. Begitu juga sing do waget, nggih durung mesti. Engko nek wis katene mati, nek wis mati niku mestine. Apakah kita termasuk orang beriman atau tidak? Husnul khotimah atau tidak? Ukurannya ndek ndi? Mila, cek mboten niki cek mboten sia-sia. Kula mengajak ngeten agar jenengan-jenengan ingkang sampun kebiasaan saya niki tetap dijogo. Nek sampean jogo sampai mati, nggih niku sangune sampean mungkin mati. Misalnya sampean tiap hari jamaah teng masjid, sampean jogo niki sampai mati. Mungkin mari ini mati, sampean temoni niki ganjarane jamaah nang masjid. Nek kemudian gak sampean istiqomai sampai mati, niki isok sampean temoni, isok gak. Yes, misal jenengan mulai alit sampai umur 50, umur fidah lah. Umur 50 niki sampean sapa masjid ngaji sampai turute. Umur 51 sampai mati gak tahu nang masjid belas. Ganjarane sampean mulai cilik sampai umur 50 sing sregep mboten enten. Jadi ku nek cara tanglet nyiapno sangune mati niku napa? Jaga kebiasaan baik sampean. Sampeyan kok sak iso-iso masih situk wis ben jamaah. Lah anu jenengan kali kula saged menyaksikan sendiri beberapa orang itu sing bagian adan, bagian nopo niku teng masjid-masjid ini kadang pancet ya. Krungune kebiyen wong iku wae. Kenapa kemudian ketika dia meninggal dikeduk foto mayite? Ini ku boleh sangune pirang tahun nih. Jadi bagian adan bagian nopo niku kak. Nah, sampean nggak ada os tunggal. Nah isok nggih kalih, nah isok tiga, wis monggo niku. Pokoknya setiap kali sampean sudah niat memulai satu kebaikan, belajarlah konsekuensi untuk menjalani ini sak matinya. Agar amal ibadah yang sudah kita lakukan itu kita temui setelah mati kita. Ketika melakukan itu semua, jangan lupa memohon kepada Allah. Memohon agar senantiasa Allah memberikan daya dan kekuatan kepada kita. Mila, setiap kali ngoten niku sampean aja lali la haula wala quwata illa billah. Kok pas abot la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali mendapatkan pertolongan Allah. Sampean di dalam masjid, sampean ngaji, sampean haji. Niki nek boten diparingi daya kekuatan kali Allah kaki roh. Ngoten nggih. Lah niku sampean waca, sampean hayati, kemudian sampean